aku ra doyan mangan yen bengi turu tansah klisikan sing tak pikir rondo teles wetan dalan dadi manten seminggu kok wis pegatan. Ketok-ketokan lambemu turu jamu ketok-ketokan hidupmu turu jam songo ketok-ketokan dangirmu turu jam berlampu tak padani. Sistemnya pondok Indras campur sarine Nyurai Giska syutingnya apa Jen? Sinema Pak monggo Yen awan aku ra doyan mangan yen bengi turu tak usah berisian sing tak pikir rondo teles kulon kembangan dadi manten seminggu kok wis pegatan.